Sedulur kabeh, nate mboten panjenengan ngrasakake nembe wae ngucap donga ing jero ati, kok ujug-ujug kejadian. Utawa nembe wae batin elek marang wong sing gawe mangkel, jebule wong kuwi langsung nemu balak. Yen panjenengan lair ing dinten Legi, niku dudu kabeneran semata. Ing jagat spiritual Jawa, weton Legi niku nggadahi kekuatan sing diarani sabda dadi. Apa sing kawetu saka lati niku saged dadi nyata amarga getaran spirituale panjenengan nyambung langsung karo kersane Gusti. Sugeng rawuh ing channel Kisah Mbah Arjo. Dina iki kita bakal bedah tuntas kenapa wong Legi kuwi diarani si lidah api utawa idu geni. Akeh wong sing ora sadar yen saben tembung sing metu saka tutuke wong Legi kuwi nggawa energi sing saged ngrusak utawa mbangun. Panjenengan iku ibarat nggawa pusaka sing landhep banget, yen salah nggunakake iso natoni awake dhewe. Mula sadurunge panjenengan ngucap luwih hadoh yang taun iki, rungokne wejangan saka Kisah Mbah Arjo niki nganti rampung supaya uripmu ora dadi bubrah merga omonganmu dhewe. Antarane kayu sing ngayomi lan geni sing mulya. Weton Legi niku manggon ing pasaran sing dilambangake kayu lan arah timur. Timur niku panggonane srengenge muncul, cahya kawicaksanan. Wong Legi kuwi asline sumeh, seneng tetulung lan duwe karakter lakuning geni. Geni niku yen cilik dadi kanca, yen gedhe dadi raja. Tegese panjenengan duwe semangat sing ora gampang mati, pinter mranata tatanan, lan asring dadi panutan ing masyarakat. Nanging miturut kitab primbon sing asring dibedah ing Kisah Mbah Arjo, karakter kayu niki ugi gampang kobong. Panjenengan gampang kesinggung, lan yen wis nesu, logikane panjenengan sing pinter niku malah digunakake kanggo nyekak utawa nyudutake wong liya nganggo omongan sing pedes. Ibarat mangan buah sing jaba katon manis, nanging jerone ana wijine sing pahit. Panjenengan kudu paham, kelebihanmu ing babagan pemikiran iku kudu diimbangi karo tata krama. Aja nganti kepinteranmu malah dadi jerat sing gawe wong liya ngrasa cilik ing ngarepmu. Niki sing paling wingit. Wong Legi niku asring diparingi karomah lati. Ing kapercaya kasepuhan Jawa, wong Legi kuwi yen nuju duka utawa prihatin, ucapane malih dadi wisa utawa racun. Niki sing diarani idu geni. Menawi panjenengan ngipat-ipat mengutuk wong liya, sanajan mung dolanan, niku saged nancep dadi donga sing dikabulake alam. Niki dudu perkara sepele, sedulur. Ing channel Kisah Mbah Arjo, kula asring nemoni cerita wong Legi sing uripe seret merga biyen tau ngucapake babagan elek marang wong tuane utawa sedulure dhewe. Energi negatif saka ucapan kuwi balik dadi sapa utawa penghalang rejeki. Panjenengan kudu eling, energi Legi niku manis, dadi yen metu ucapan pahit bakal ana ketidakseimbangan energi ing alam semesta. Mula wiwit saiki, yen atimu lagi panas, luwih becik meneng ngresah marang Gusti wae. Aja nganti metu ukara sing saged ngrusak pager ayune wong liya. Sik sedulur, sadurunge Mbah lanjut, coba saiki panjenengan eling-eling dhisik. Tahu ora panjenengan ngrasakake omonganmu dadi kenyataan, utawa mungkin panjenengan ngerasa rejeki lagi seret merga kakehan ngresah. Coba ngguyu sithik dhisik ben atine padhang. Amarga materi sing siji iki penting banget kanggo ngrubah nasib panjenengan. Wes siap nggih? Ayo diteruske.
Urip ing jaman saiki niku pancen angel kanggo wong legi. Akeh godaan, akeh wong sing tumindake nggarahi emosi. Nanging niki ujian panjenengan. Wong legi sing munggah kelas niku wong sing saged nahan lati nalika disepeleke. Panjenengan niku duwe bakat dadi pemimpin. Lan pemimpin kuwi dudu sing paling seru suarane, nanging sing paling bobot ucapane. Kisah Mbah Arjo ngelingke, ojo waton ngomong, nanging ngomong nganggo waton. Tegese ojo mung angger metu swara, nanging kudu ana landasane, ana paugerane. Wong legi sing asring ceplas-ceplos tanpa dipikir, niku bakal kelangan wibawane. Wibawa panjenengan niku ana ing meneng. Menenge wong legi niku medeni merga kebak energi. Nanging omongane wong legi sing sitik nanging mentes niku bakal dituruti wong akeh. Latihan kesabaranmu, amarga ing kono let kasektenmu sing sakbenere. Sedulur kabeh, nopo panjenengan nate gagas? Kok wonten tiyang ingkang gadahi weton legi, nanging uripe kok malah rekoso. Padahal asmane legi, sing tegese manis. Rahasianipun asring wonten ing mriki, magnet kamulyan. Kamulyan niku boten saged dipun oyak nganggo otot, nanging dipun tarik nganggo bobot ucapan. Ing channel Kisah Mbah Arjo, kula badhe mbukak wewadi rahasia pripun carane ngrubah getaran lati dadi magnet rejeki sing ora bakal entek. Wong legi niku nggadahi energi kayu sing tuwuh ing wetan. Kayu niku sifatipun tansah munggah madosi cahya srengenge. Niki pralambang yen wong legi niku sejatine nggadahi derajat sing dhuwur. Nanging derajat kuwi saged ambruk yen panjenengan nggadahi lati sing pahit. Supaya dadi magnet kamulyan, panjenengan kudu ngetrapake hukum ngunduh wohing pangucap. Menawi panjenengan pengen sugih, ojo sepisan-pisan ngeluh aku ora duwe duit utawa uripku kok susah. Amarga kanggo wong legi, ucapan kuwi dadi instruksi kanggo alam semesta. Sanajan kahanan lagi ruwet, ucapno, alhamdulillah, rezekiku wis cedhak, Gusti boten sare. Ing Kisah Mbah Arjo, kula asring pesen. Wong legi niku yen ngelem memuji wong liya kanthi tulus. Energi positifne bakal balik 10 marang awake dhewe. Yen panjenengan saged dadi pribadi sing tansah menehi pengarep-arep liwat ucapan, maka khotam rejeki bakal ngetutake panjenengan. Wong-wong sing duwe panguwasa bakal kepincut karo wibawa panjenengan. Dudu merga panjenengan pinter lobi, nanging merga panjenengan gadahi gondo arum utawa aroma wangi sing metu saka tembung-tembung panjenengan sing mulya. Niki nggih punika sejatine kekuatane weton legi sing wis nemokake jati dirine. Lajeng pripun carane ngasah pusaka lati niki supaya tetep landhep nanging boten natoni? Wonten setunggal laku spiritual sing dadi kunci kasektene wong legi. Nggih punika laku neng neng nong nang. Amalan niki asring sanget kula aturaken dumateng pamirsa Kisah Mbah Arjo. Pertama, neng, meneng. Wong legi niku kudu saged nahan lati nalika atine lagi panas. Meneng niku dudu kalah nanging ngumpulaken kakuatan. Nalika panjenengan boten bantah nalika dihina, energi negatif saka wong sing ngenyek niku bakal malih dadi energi positif kanggo panjenengan. Kapindo, ning, wening. Sawise meneng, atine kudu bening, aja nyimpen dendam. Wong legi sing dendaman niku ucapane bakal malih dadi racun kanggo awake dhewe. Ketiga, nung, hanung. Iki babagan mental sing luhur. Panjenengan kudu ngrasa dadi wadah sing gedhe.
yen wadahmu gedhe, masalah cilik moten bakal nggawe banyumu butek. Lan pungkasan, nang, menang. Kemenangan sejati wong legi niku dudu nalika saged ngalahake wong liya nganggo debat. Nanging nalika ucapane panjenengan dadi sabda pandhita ratu. Sepisan ngucap langsung dadi nyata. Kisah Mbah Arjo nyaranake khusus kanggo panjenengan sing lair ing dina legi, cobaan laku poso lati utawa puasa bicara sajam wae saben dina Selasa Kliwon utawa ing dina weton panjenengan. Ing sajeroning meneng kuwi zikir utawa mantranana batin panjenengan kanthi tembung-tembung kamulyan. Rasakake energi sing mili saka dada munggah menyang tenggorokan. Menawi latihan iki ajeg dipun lakoni, cahya kawicaksanaan bakal metu saka pasuryan panjenengan. Panjenengan boten usah ngomong akeh, nanging wong liya bakal ngrasa ayem lan tunduk merga pancaran energi meneng panjenengan sing dadi cahya.